Bismillahirrahmanirrahim. Saya rugen tuh mau gusti, paling orang untuk bujuk. Terus akhirnya untuk bujuk tenar. Bawang kebodohan, bawang untuk bujuk enggak ya. Nah, untuk ibu juruk ini kita kerana dungo, apa kerana catatan ini skenario ni macam mana? Nah, mulanya dari hikam, kifayaku nutola bukan lahik, sababan si atau is, sabit. Bagaimana mungkin dungo yang datang kemudian mempengaruhi pemberian Allah sing ditulis di zaman azab? Dan sampai tak oleh guna ni dungo fikus. Wow, dungo ni dungo pun ketok kaulane Allah Subhanahu wa ta'ala. Isane mau jaluk, isane mau menengadah ning rahmate Allah. Mulan ra ono kaitane mandi ta ra mandi. Tapi misalnya ke muni ngono ketra mandi tenan yo. Ya kula terus bener badul. Wong ora oleh ngasih hikam teman-teman. Perkara terus repot dadine ngono. Ya tapi iki yo makom kudu. Wong nyatane Nabi Adam sing digo jawab Nabi Musa andalane teori niki yo. Wajakun nan beci ono apa to labu ka alam dungo sira mergo izharil ubudiyati krana ngetokno kemawula. Wa kiaman nan krana jumeneng dihukuki rububiyati kelawan hak-hake kepangeranane Allah Subhanahu wa taala. Dadi kowe ku kudu dungo ben ngetokno nak lemah. Nggih ben ngetokno nak lemah. Mulane bener Abdul Qasim Al-Junaidi senengane sambat ben ngetokno nak lemah. Nggih. Bener Abdul Qasim Al-Junaidi sambat ben ngetokno nak lemah. Mulane kula suwun makome njenengan ku pertahankan. Nggih sering sambat napa pertahankan. Mergo iku makome Abdul Qasim napa Al-Junaidi. Anggap ae li idharil ubudiyah wa qiyaman bi hukukir rubudiyah. Paham nggih. Mun kula terusane mergi sak paket. Kaifa yakunu talabukal akhik sababan fi atoi hisab. Niki makome hikam nggih, mbok ndut yo kena ora yo kena. Niki makom sing pun dhuwur tenan. Kaifa hale kaya apa yakunu ana apa talabuka dunya sira. Allah iku kang datang kemudian, kang nyusuli. Nggih kuwi amanah iki kang nyusuli. Iku sababan dadi sebab fi atoi ing dalam peparingi Allah asabiki kang wis ditulis ning zaman azali. Ora mungkin kowe iso ndonga aja gedhe. Mun kula takoki, kowe iso ndonga aja gedhe kan? Jebuarai kiai. Padahal catatan rezeki ditulis zaman kowe rongono. Berarti untuk rezeki mergo sesuai catatan apa sesuai donga sing terbelakang iki? Krono catatan mulan dari hikam, kaifa yakunu talabuka lahik sababan fi atau ih? Sabab. Bagaimana donga sing datang kemudian mempengaruhi catatan sing wis ning ndi? Dhisik. Bar saiki nek aku ngono. Makom kok ngono mulane mbak dolan salam nak dawuh ning bapak santri ngaji ihya iku cek oleh nur nak ngaji hikam ora oleh kedhuwur perkara iki lha matur akal bagaimana mungkin donga sing datang kemudian mempengaruhi kodok kodar sing wis kliwat paham ya lha iya kok iso donga aja gedhe terus catetan ke dadi kiai duwe rezeki payu rabi iku catetan dhisik ta kemudian saiki misale rohin ditulisnya pangeran nikah cerai dan dapat lagi ini ditulis lha tetep cerai rohin dino gusti paring ana untuk bojo terus akhirnya untuk bojo tenan wong kebodohan wong entuk bojo misalnya ya. Nah untuk bojo rohin ini krana donga apa krana catetane skenario ini wis ngono. Nah mulanya dari hikam kaifa yakunu talabukal lahik sababan fi atoi sabik. Bagaimana mungkin donga yang datang kemudian mempengaruhi pemberian Allah sing ditulis ning zaman azali. Lah nek sampean takok, lha gunane donga piye, Gus? Wau, dongane donga ben ketok kawulane Allah Subhanahu wa taala. Isane muk njaluk, isane muk menengadah ning rahmate Allah. Mulan ra ono kaitane mandi ta ra mandi. Ya, tapi misalnya kowe muni ngono ketra mandi tenan yo. Ya kula terus bener badul. Wong ora oleh ngasih hikam teman-teman. Perkara ini terus repot dadine ngopo? Aswas. Ya tapi iki yo makom kudu. Nyatane Nabi Adam sing digo jawab Nabi Musa andalane teori niki yo. Nabi Adam niku Nabi Musa nate ndonga mbek pangeran kepen muka safa, disembadani mbek pangeran, ditakoni mbek pangeran. Lah nabi paling repot ya Nabi Musa, gak sopan tenan. Tapi wong nabi yo bener ae. Kowe kok ambisi dadi muka safa iku ape apa to saja. Kepen ketemu Adam, Abina Adam. Lah kenapa kepen ketemu? Dadi kula takoki lha apa salah bar? Mbok ora salah lahir kula urip kula ning swarga gak repot ngaten iki. Ambe Allah hijabe dibuka, dikasep.
ketemu tenan dengan Nabi Adam. Pertama ketemu langsung protes nih Nabi Musa nih Nabi nih Bani Israel, Nabi nih tukang protes menang umat deh. Ya tapi kira kudu matur mbek Nabi Musa, salat udah di 5 baru kayak protes sinten Nabi Musa. Jadi kowe protes yo Nabi. Ya Adam, anta abul basar. Khalaqahu Allah biadi. Pertama dilem jenengan iku bapake manusa. Jenengan tuh orang terhormat, Allah damel jenengan iku asli, langsung sentuhan tangane pangeran. Nah turunan berikutnya kan yo serapati asli to ben lewat hubungan suami istri macam nah, Allah gawe Adam iki asli to nggih. Lungguh to nggih, tanpa pelantah. Umpama jenengan gak salah, kita-kita ora kangelan macam-macam. Nggih to, umpama Nabi Adam ora salah kowe perlu ngamal soleh to, ora perlu kan. Nglahir wis nang apa? Swarga. Terus jawab Nabi Adam, anta Musa kalimu wa kallama kawahu taklima ke Musa. Wong sing terpilih dimintikani Allah, iki nunjukno nek nabi di peradaban. Bae wong politikus sing bebas sopan lah tetep sopan dialeke nabi. Wis karwan niat tukaran iku saling memuji. Wis karwan niat tukaran saling apa? Memuji. Anta Musa kalimu wa kallama kawahu waqtaro kawahu dipuji-puji. Kowe rak Nabi Musa sing pinter utawa sing diparingi Taurat. Nggih, jaran. Ning Taurat ora ditulis. Sedurunge aku digawe sono gak tulisane nek apa bedoso. Nggih mun wonten. Sedurunge piro? Sedurunge 40 tahun jenengan wis ditulis nek sampeyan bakal dosa lan bakal diusir. Lah saiki salahku ambek catetane dhisik ndi? Nggih dhisik catetane. Salah Nabi Adam ambek catetane bakal salah dhisik ndi? Mulane Allah terus fahajja Adam Musa kalah dibeli Musa. Akhirnya pamit ya Allah pun wangsul tapi mereka kalah. Lelah iya salah Nabi Adam jadi perkara mangan wit kulti jadi mau syariat perkara digodoh iblis gak mandi terus digodoh lewat Hawa entek no lem mau ngomong tetep faktornya itu cakep aneh paham ya entek no lem gawe rumus tetep faktornya apa? Cakep aneh. Nah itu makomnya hikam kefa yakunu tolabuka lahik sababan fi atoihis satu. Oh hikam nak sekali mendikam membombardir terus sih. Jalla hukmul azali ayyandu fa'ilal ilali jalla moho luhur to bersih apa hukmul azali hukume zaman azali ayyandu fa'ingin to terkait atau disendek apa hukum azali ilal ilali maring piro-piro alasan gak mungkin hukum zaman azali bergantung dengan hukum yang datang kemudian lho mbak itu sampai saya tidak berbeda zaman yang azali itu sama manusia tahu dereng kan. Terus wis dicatet ta ora anak soben presiden Indonesia iku iki tukarane mbek iki. Penggemare sing entuk yo wis badhi misale terus. Wis dicatet ta dereng. Mumpun kan? Lah saiki wujud sing saiki iku iso gak mempengaruhi wujud sing catetane zaman azal. Mboten kan? Artinya semua sebab yang terjadi sekarang ora iso ngrubah hukum sing zaman azal. Lah nang ngono berarti dongamu ora iso mempengaruhi catatan sing wis ning dhisik. Tapi tetep donga mergo nunjukno butuh ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalla hukmul azali ayyandu fa'ilal ilah. Ya tapi secara syariat nggih ngoten Nabi Adam dosa mergo mangan wit khuldi. Digodho setan. Digodho setan lewat Sayyidah Hawa. Wis walase Nabi Adam salah. Terus diusir ke swarga mergo napa salah e. Akhirnya didakok teng India, sing Hawa didakok teng Jeddah. Mulane diarani Jeddah iku mergo Hawa iku mbah putri. Wong Arab nang diarani mbah putri Jeddah utawa napa? Jeddah. Terus wis-wis wong diarani napa? Jeddah. Jeddah singkatan napa? Jeddah. Mulane nek Adam disepakati turun teng India, nek Hawa teng pundi? Teng Jeddah. Suwe-suwe 200 tahun nek jare Fatul Muin 200 tahun. Ngalor ngidul goleki bojone. Ketemune teng Arafah. Teng Arafah ketemu kenalan. Mergo Adam bingung, jarene aku wong pertama kok sono wong. Hawa ya bingung, iku sapa? Kenalan. Bareng kenalan siswa yang ngerti nek kowe Hawa, aku Adam. Terus diarani Arafah, saling kenal. Lan cara Fatul Muin diarani Arafah mergo Adam mbek Hawa kenalan meneh. Jarene ketemune pas ning Jabal Rawah, pas ning tugu iku. Nah, terus digo tawasul perjodohan ngono. Wis silsilah ngono, jane kan ben rosi. Ya tapi iku silsilah tugu itu tugu goblok. Bagaimana mungkin pertemuan Nabi Adam ditugoni wong sing ora roh. Akhirnya pemerintahan Arab Saudi keselan ngecat.
Keselan apa? Gambar wong perjodohan kan ditulis ning kono, jare kok katil. Wong sing apik wayahe wae ditulis ning kono. Jare nek ditulis ning kono kok katil napa? Wah. Bariku di napa? Dicet, engko ditulis meneh. Dicet meneh. Ya cerita iku pancen bener ya. Memang rata-rata ulama meyakini pertama Adam mbek Hawa ketemu teng budi Jabal napa? Rahmah. Ya, tapi nek terus digowo tawasul perjodohan iku rumah saku ora ana hubungane, Pak, nggih. Ora ana napa? Mboten enten napa? Hubungannya, kalau nggak nanti tentang jabal rumah, kalau dulu aja bingung. Doa di sini terkabul supaya keluarga harmonis. Nah, aku mau percaya hikam. Bagaimana mungkin doa yang sekarang merubah catatan yang dulu? Lara. Lainnya kalau diiat nih, kalau diiat tuh tengah Arafah mau dulu langit ini kok. Dulu ini kok. Sampai kancane bingung, mau ngalih mengonon Arafah rasu kok. Nganti Arafah baru ditakut ibong. Ya saya, kau jangan orang dulu mau dengan Arafah mati. Aku ora mate pangeran wis bingung ngapa njaluk meneh wis kakean. Lah aku mau pas ngowo iku delok ayate pangeran, delok kekuatane pangeran. Kok sempat donga wis ora sempat. Kowe donga ora arep-arep rahmate pangeran. Wong rahmat wis kasil lho cek mbok arep-arep. Cek sombonge kowe lah malam aku mau kono. Ya tapi makom ngoten iku kacau kan cara kita-kita kan. Tapi tenang, lho yang tengah rupa yo iso donga. Jaluk ora runtuh, untuk wis akeh kok ame. Kok napa? Ya lho. Soalnya likul di makom yang rijal, walikul di rijalin makom. Jadi kabeh wong mestine di makom, kabeh makom ya ono aktore. Likul di makom yang rijal, walikul di rijalin makom. Jadi makom aja ini ya rasa mbok nut teman-teman. Dia cara syariat kita kondung. Cuma dia kudu gua anggap aneh, syariat lah ono aneh. Wong barang wis keliwat kok didongani. Malah ini jalah hukmul azal ayyan dofa ilal ilal jalla maha luhur apa hukmul azali hukum zaman azali ayan dofa yang terkait idofa itu terkait atau kasan jika nopo hukum azal ilal ilali maring biro-biro alasan walami inayatul subhanallah wa bihamdihi adada khulkihi wa rida nafsihi wa zinata arshim tata kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khulkihi wa rida nafsihi wa zinata arshim tata kalimati.